Halo guys, yo ketemu lagi karo aku. Iki suasana malam minggu ndek nggone Kota Blitar lah. Engko tak tunjukne suasana-suasana malam minggu yang lain tentunya pas keadaan cuacane lagi baik loh guys. Iki catetane lah. Iki teko nggone jalan veteran. Lah iki engko tak tunjukne beberapa spot nongkrong, spot kuliner ndek nggone dalan sing tak lalui kene iki guys. Iki aku aja diseneni lho guys, iki nerobos lampu merah iki. Yo guys, iki teko nggone dalan TGP lah. Ndek nggone dalan TGP kene iki enek fasilitas rumah sakit, terus swalayan kaya ngono kuwi, terus apotek, terus iki kafe ndek ngene kanan jalan kono kuwi Gelato 911. Terus iki enek lalapan guys, iki lalapan lumayan enak iki guys. Monggo pokoke ndek ngene kiri jalan wis kaya ngono kuwi lah. Kene etane kono kuwi enek kafe guys. Iki lanjut terus bablas ngalor iki dalane searah guys, iki TGP iki. Iki enek kafe neh kiri jalan kono kuwi nongkrong pas rame. Lah iki sing ngarepe kono kuwi kanan kirine kuwi anyar guys, diantarane iki nggone Hotel Sri Rejeki Sri Rejeki gak salah kono kuwi hotele. Kono kuwi estetik tempate guys. Iki terus ngalor, terus iki nganan iki ikuti lampu merah lho guys. Lampu merah yo mandek, tapi ngiri iki langsung belok kiri langsung. Iki mau mubeng-mubeng karo bojil kuwi mau. Iki nggih nggone kene iki yo enek tempat nongkrong guys, ndek Telkom kene iki. Sing sahdu wis karo ndeloki wong-wong liwat ya. Nah iki bablas rono terus yo neng gone alun-alun.